kowe wis carane lali emben kuningan aja dilali-lali nek wedi kelangan piye maneman loyo ya ra kedumelan dek mane-mane-maneman omah genteng nang disaponi apa tenteng ya tak lakoni tengger wetane mrenggolong nek pengen nawaraja gawe gelo wis kadung tresno loyo aja nganti liya ledek sing rukun sak bendinane bir temu lawak rene wengi dipikir ngrosak neng awak tinggur mati weton kali tidung nek pengen nawaraja gampang nesu jare cemburu loyo wong guyang-guyu ledek lale jare kamu diwiru-wiru ngatine bingung yen durung ketemu lali emban kuningan wong ditresnani ya mesti kelingan wis ra ketuman loyo yang neladek lela sedya para kira-kira senajan wis ketok mong dadi